Para kakung senaputri ingkang dadi kinurmatan punika wonten adicara luaran. Paradene ulingipun luaran mekaten. Kala rumiyin panjenenganipun Adimas Bagus Dwi punika sakit masuk wonten griya sakit. Lah sapunika sampun kelampahan nggih punika Waluya jati-jati waluya kados winginipun mbok bilih sampun titi wancinipun palakrama badhe dipun tanggapaken campur sari sawunggaling punika ingkang angka setunggal. Ingkang angka kalih nggih punika panjenenganipun Bapak Budi saha panjenenganipun Ibu Sujiem nalika riyin sakit-sakiten terus utawi Bu Sujiem sakit-sakiten punika sampun dipun ganjar waluya jati-jati waluya kados winginipun. Lah mbok bilih mantu panjenenganipun Adimas Bagus Dwi mbok bilih sampun titi laksitaning palakrama badhe dipun tanggapaken campur sari sawunggaling sapunika sampun kelampahan mila mekaten kanthi waosan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim luar. Nuwun adicara luaran sampun paripurna mugi kemawon kanthi adicara luaran punika keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Budiono Ibu Sujiem tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa gampil anggenipun pados sandang kelawan pangan nggih. Para rawuh kakung senaputri ingkang dahat kinurmatan makaten kalau lampahipun adi wah nek duwite neh ya wah sinden no wis tak simpar artage ceperan lho malah kaya disaut neh jekan. Nggih makaten kala lampahipun adicara luaran mila makaten adicara suka parisuka saking para kadang sawunggaling kita lajengaken malih makaten kala wau artisipun saking para kadang sawunggaling